Rama itu sapa wong sing ora kangen atau bojo pengen turu angel merem bisa neh Rama itu sapa wong sing ora trenjo ra kepedho sawetara pengen weruh sing sisih kene apal ora percaya aku kuatno atimu cahayu antenono luar biasa yo untuk Sobat Ambyar Basudewa malam ini yo layang kangen yang punya kenangan cinta sing tresnane wis kelakon kari neruske kebahagiaan yo atimu trenyu ati iki maca tulisanmu ora krasa netes selo